dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalange piye? Ora enek ya Mas, jenenge wayang ki mesti ana dalange. Bakul wayang Bakul wayang mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to? Mesti ya bakul tok. Met. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning tangkem Slendro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur menawi kados. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih Piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Nah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh. Kok napane ya parian? Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Lho. Lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula wis ulur siyen nggih Mas. Nggih, padangke dhisik, cetake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Iki mumpung urung kelakon lho lek ku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Dulu tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Iki lho jenjalu Pak Bupati. Sik lah iki kok dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Sik, kuwi. Wayangan sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Lho. Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lekmu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? Kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Lho, ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Iya. Ya aja ngirit-ngirit. Macange Mbak Yulimbu. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja. Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Lho sik, kula mboten ngerti malan. Lho, kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kowe saking ngapale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Leres Pak nggih? Dempelan Pak.
Wah, Nah. tiba yo leres e Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengane kan piyosan dempelan kono. Lah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres, Pak. Wih, kok yo apal kowe, Mas. Lah aku kok. Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak Lah Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA SMA 1 Madiun. kowe kok yo perso tiba yo. Nyolong pedal lho iki. Wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho, Mas. Eh. Ora kok kursukur omong dongakne S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten klentu. Loh. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapo takon Sing hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati Kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. Oh. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kalih. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kalih. Nggih. Mbah Mutarom. Nggih. R kalih. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, Enten enten jenengan sing Cahya Kuntadi. sanes. Cahya Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenenge abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing gunake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri kok. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya donga niki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari Ngono. jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? papat 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu ngladra kowe iki guru lho, Iya, Met. iya. Digugulan ditiru lho. pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, iya. Kok iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe Banyak iya. yo banyak ning aja maksa nemen-nemen to. aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho Nek iki maksa iki. papat tambah 5 ki wis 9 Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17 Bener. angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17 Apa kuwi 17? mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo Met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Hari ini niku tujuannya jelas. Oh iya. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? pitu tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, awakmu. nggih. 7 menika.
Lho, ya kudu iso. Lah mau derek abahe ngontek-entekane ya sepenti kuwi kok. Mula aku ketikane abahe ngoten. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Eyok iki rasane koyo piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda lho. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wae dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyo panjenenganipun sing ngasta, ora enek wayang, ora enek dalange. Lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terang, numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Lah yo penyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. lho piye kuwi karepe iki. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat ki apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Wayangan kok sing gelem Omongan. bakalimu aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus ngono tek ya. Sik, rene Met. Rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- kok wis mati uripem bengi ki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang endi to sing gawa dhewe ngangkat dhewe. Tuh, sampean lek gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk, Lah dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti muyo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe ngawur lambemu lambrojo. Diselang tak turunin ning kowe ya. Kowe aja Napa? ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang ora enek dalang arep melu sapa? Lho, baru ngono Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Dalang mulo hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Jenenge Enek, wayang ki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayange. Bakul wayange mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to? Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. Met. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kok to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Saiki ndagel lho. Ndagel Aja kowe, dikek jajal, mik. wis. Aku Mas ora Lindro boleh. aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Loh, Weh. ngawur iki jilat iki kok mulih. Lah iki sing gawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Eh? Nilai sedih lho.
Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamendhi kula nuwun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile piye? Sing tengen. Sikile. Sikile. Aku nggo sikil aja nyilih miku. Iki mikir Mas ya sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho kowe. Kula badhe ngampil. Kurang mendak. Lah. Mendak. Kurang mendak meneh. Nah. Oh kurang sopan mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan Paulo. Aja nyepelake. Piye ngambil sing apik? Ayo. Nyambut mikipun, Pak. Ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepeleke to. Matur guyon apa? Sik ngene, dalem nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing. Rungake nasya lek ngendika iki lho Kak. Lenyarke. Nggih. Zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Nah, dangdut iki gaweanku apa? Iso lah. Aku biyen rung nang wayange dangdut. Bagian apa, Met? Karek panggung iki. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kan yo. Kok yo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lan kulino artis kita yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti ae. Baik saudaraku semuanya. Lah ngono lho. Tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun, Ada siapa dia? Hah! Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita. Yo. Aja yo kamu ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten golek dhuwit ya Pak. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit? Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Engko Pak. Wis Lindro Mas coba yo. Ciri khas Piyai Madiun yo. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Iki napa to Pak? Pak kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ngene. Hahe Koordinator iki. Lah yo ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis ora? Apa? Enggak. Kak, Lho kok enggak itu gimana sih? masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nek menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak Pak Wabu. Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa sih saya kok didum Dibagi. ini nanti di dom sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, Kok raimu elek lah ngono? padha rambadroke ta. Diomongi ya.
Angger enek-enekan iki aku selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Mboten. Nyah ora. Nah, iki Mas Yoyo lho jelas. Nyah iki. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha man wong sabar kuwi. Sesuk ya diidak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet. Ndak Sama sekali. sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lalu. Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene lho. Ojo, bangun sini masuk njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Kok kono neh. Ora Ora kan. jelas nek iku. Enak kan. Nah, iki. Dibuka sik, Matur dihitung suwun. aja kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Dibuka Suwun, sik. Met. Iki nyuwun Enggak sewu. dadi fitnah, ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Lho, jenengan badhe buah napa? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa, iya ta? Damet, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh, bedhekan, Met, bedhekan, Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang dokok kono ya, Met. Gitu. Ayo kok ngegron lho wi. Kron. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ra kok ya. Ya wis kawakno. Slendro kene. Oh ya, kene-kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah, Wah, bedeken. kiri apa kanan? Kanan. Lah, lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru-kleru. Milih nih. Milih nih, mau gak milih nih? Ya milih nih. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbanikan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, ado dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, siap. Anggere jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kon Met. Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki salewang iki. Niku Saleho. Salew. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang yo dasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh. Iya iso kakak dhuwur piye Kok maksudnya? sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku dagelan paling iki rasane pelek nyuwun sewu Mas Yoyo iki tak Iya. iki Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ming loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to mesti Dik. Umune kan ro ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok Kaya aluk mati ya. Lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Medan ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Yo golek dhewe kene-kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Lho sik. Hah? Madang Kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki jane madang geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan ora. Sek legan lulusan isi. Oh iya, tadi sing pas
Padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenal ke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung di bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa tuh, Pak? Loh, Bu, anu bojone Mas saya toh? Lah, Mas Yongge ya kudu profesional. Loh, di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal men? Ya, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kos kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Sik Bukesi, sik tak omong sik Bukesi. Kudu kok pikir tenan lho Bukesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan ki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bukesi, sampeyan ki cantik, dosen ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok berentuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk iki rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah mboten. piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Lah nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo ki rapi selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Ngopo? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mau ngono ya apa geloblas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak niki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah, jak nedamanter ke elmek buyanter lebat. Mari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Loh, Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak kok sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok kok meneng ae. Terus takon, "Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK iki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam ya. Pilates. Kan anu fitness. Pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buone dikon nggo nguri ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten ae Met, wis elek bojomu iki. Iki piye to bocah kok? Kowe elek bojomu kula isin Pak kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenang lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Dirungokne sapa? Para panggawa. Wis pegaten ae Met. Kliru sithik ya. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah kok kula wingi kan tanggapan ki nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek di sampean kok gak isin, gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kan kula ngoten. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Waduh, berarti kira ruwen-rena kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Lah kok penak oleh bonus tape kowe. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu
Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah. Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek nganggo R iki bir kita Nggih. akeh. Oh, pilihan Nduk iki antarane Negara Angin apa Tombo Kangen? Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara Angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Nah, coba kaya apa? Negara Angin. Yo, Nduk, berdiri cacos. Matur sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur Hebat. sari biasa. Madangkara wis. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye ku, Met? Sing Ngawur ya iki. Ora mengikuti Gen Z iki ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa Nggih. menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Nggih. Nyatane- Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. nggih. Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nggih. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun wates. Pak, sesuk bengi Nggih, mengke dalu kalih anu Mas kula- TB. kali Mboten kula saged lho. Nggih, karo sampean neh. karo aku Boten, tau kula geti boten. Met, kok bengi Met. Heh? Nek kok bengi jelas bayar aku Met. Soale niki mek mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Kowe neh iki. Nggih. Lho kok Ora Met. kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Ndermo Bupati, kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, menika ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oh nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Nggih, Wendang. Tak cip Wendang Wendang. menika Oh, lenggah. nggih, Nggih kalian Bue Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten wau. Oh nggih. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Oke. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbacet nih gelaring cerita nggih Mas. Monggo nderekaken menika Mas Matur Yoyo. nuwun.